Peremban Durna. Peremban Durna. Nun, monggo kula dherekaken. Dateng pundi? Anu, pendhan niku ngendika napa, Ger? Pendhita kaya ora betah melek. Peremban Durna, lelampahan kados kados menika pemanggihipun Bapa Durna kados pundi? Aduh, Ger. Nyuwun pangapunten paripaksa kula mboten saged matur. Kekiranganipun menapa paduka nggih anak Prabu? Sri Bathara Kresna. Bodho kresnane ta Wisnune mboten bodho. Mandharaka wonten dawuh nggih. Nggih, nek tetula mekaten dinten menika kula nyuwun pamit wangsul dhateng Wirata. Lho kula niku nggih dhayoh niku nggih. Kok mang pamit ndak dos pundi? Lah saya malih Yayi Prabu sampun mengkeraken pasewakan. Kula menika duta, kula menika dhayoh. Lah wangsul kula menapa mboten badhe pamit? Lah sah ora sah pamit mawon. Badhe pamit badhe menapa? Kok kaya lali to Ratu Dwarawati karo watak wantune Ratu Kecil nek sampun ngertos to nggih. Sampun. Sak mangke ngaten nggih mawon. Yo apik-apikan rembagan ingkang sekeca nggih. Pun susah pamit mawon. Nggo mlampah alon-alon. Dateng pundi munggo medal karo wisis. Monggo. Lah mangke alah wis turu-turu wong iki. Monggo. Pun alon-alon kemawon. Oh, nggih nggih. Kula menawi pun mesakaken kaya ganti anak Prabu Kresna. Nah niku Ratu Gung Binetara pajanane Ngastina kok ora aji. Kula mboten dados menapa paman. Ning sing weruh ngaten iki kula melu lara-lara nggih. Pendhenan mboten menapa-menapa. Ning kula saestu kula ngeman dhumateng ganti anak Prabu. Mboten dados menapa paman. Inggih. Mboten nggih. Kinten-kinten Bratayuda niki bakal dadi napa mboten to? Kula mboten ngertos paman. Aja ngono. Ah. Kresna kok ora ngerti, kula mboten ngertos inggih mboten ngertos. Nek panjenengan ora ngerti arep kapake meneh. Wong panjenengan yo ora ngerti-ngerti tenan. Inggih mboten ngertos badhe pun menapakaken. Inggih, inggih. Mboten to, kok diarani Bratayuda niku jane napa to, Nggih? Bratayuda menika perang suci. Oh, perang inggih. Nggih, nggih. Tegesipun perange wong nandur ngunduh utang nyaur sapa sing gawe kudu nganggo. Oh. Tegesipun utang pati nyaur pati utang loro, nyaur loro utang wirang. Saur wirang. Nggih. Nek nggon buka utang dhuwit disaur padu kok bot. Rampung. Ning ngaten lho, Nger. Tegesipun perang ngunduh wong pakarti upaminipun. Contonipun tuladanipun kados to rikalanipun semanten lampahan Pandhawa Dadu. Nggih, kula kemutan. Menanipun Kanjeng Paman priksa menapa mboten menawi rikala semanten Yayi Drupadi menika dipun cecamah kaya Dursasana. Dipun udari ukelipun, dipun udari kasemekanipun. Nggih. Kula kemutan. Ngantos Yayi Drupadi menika prastya aku ora pati siram jamas. Nek ora kramas getihe Dursasana. Oh, ngaten nggih, Paman. Menika dados kalebet menika nadar. Oh nggih. Lah lajeng nadar menika benjang kinten-kinten kelampahanipun nadar sagedipun luar. Sagedipun luar nggih menika kedah Bratayuda dadi no. Lho lah iya lho, ora dadi akeh wong diutang. Ayo, ora kesaur. Tegesipun Bratayuda ora kudu dadi nggih. Mestinipun ngaten. Lah iya lha keblegong awakku. Nggon boyo kok dikadali niku ra nggih. Rek arep minggir arep nyimpang ajeng teng pundi. Nggih. Persajeng kemawon Paman.
Bratayuda menika dados gawe saking wangkal-wangkotipun Duryudana menika kala wau. Bratayuda dados nggih dados aduh nggih. Wenas dening Rudira kawang-wang gekono bangsu nirah. Oh, nggih. Nggih, sasampunipun anak Prabu ngendika Bratayuda dados kula nggih saged nampi nggih. Kula nampi. Namung menawi Bratayuda menika dados kula nyuwun titip nggih, nggih. Kula nyuwun titip ingkang rayi pun kembar. Nang kula sedewa kula titipaken menahipun anak Prabu Dwarawati. Nika cah loro nggih, kamboke wis mati, bapake wis mati. Mongko jan-jan sing disawang-sawang mung kari kula. Wadi manglo. Kula akhir kene kan bocah loro niku keloro-loro ati kula. Mongko anak kula lanang niku pun beling-beling kabeh. Kula atur menggalih Rukmarata nggih kaya ngoten niku napa melih jenenge Burisrawa. Walah, mumpun naliyane mung pendem ora ana meneh. Mendem pakanane akeh nek njaluk apa meneh turuti ngamuk. Pun mboten enten sing kula samangger kejawi namung kembar titip saestu nggih nggih. Lari menika sampun ngantos kesempyoke ngaradan kawengisaning Bratayuda. Inggih paman. Pangestunipun paman Prabu Saryapati kemawon mugi-mugi saged kasumbadan. Napa ingkang dados dawuh pangandikanipun Kanjeng Paman Prabu Saryapati sampun nggih sambat sinamadan daya dinayan. Ngestina mriki kebak racun, kebak upas ingkang atos-atos nggih nggih. Kadangmu padha waranten becik besok amendemo baris. Baris kang prayit nawya Saranta wong Dwarawati ku pengawak Pandhawa. Tumpesen andhut marangke mangsa wurunga dadi mungsuh. Sampeyan niku omong napa suluk? Bingungke senengane. Dinggo suluk ya kena diomongke ya oleh. Gloleh. Mula dina iki Dur, aja trangke. Kowe samapakno gegamanmu. Yen perlu Ratu Dwarawati. Keroyokan. Setika, kula waken maju kabeh, Man. Maju. Matane. Burisrawa. Kula, Wan. Kowe weruh. Sawangen sing ana nggon Krisa Jaladara kae sapa sing dadi kusire? Yaki. Wis saiki sawangen. Setyaka ora gelem medhun saka pekusiran petengkrang langkerik anggepe. Apa ning gone kakek moyange ngono apa piye? Ya iya. Apa ning bumine warise ngono. Anggepe ora coba sawangen kae. Waduh, udut. Bagusi. Burisrawa, ora iso ngajar Setyaki. Kowe ora iso ngajar Setyaki, kowe dudu IP-ne Prabu Duryudana. Pun, mang nyingkir.
rasa laruta saking Buddha sang Kurukula yen tanamu tusa sang wah wong bungkik kakek wong kunting dangting njaki kuwi Burisrawa menungso sing ngruwa kekamban bedhahan cangkem nek ngombe takring nganggo ember cangkemmu wah anggepmu apa petengkrang uring kreta supaya kowe kusire Prabu Kresna mestu disadane Kanjeng Koko Prabu aku rumeksa katentremaning kang lumaku duta kaping pindhone rumeksa kalarjaning rata Kyai Janadara yen pancen jarak sak karepmu dadi bagus dengan tepi kusire Kresna aku pene Prabu Duryudana wani dranyak gleleng patrapmu ilang nyawamu cobanen Pancakara kelawan Kakang Burisrawa. Perkarane mboten cetha. Ora cetha piye? Kula wonten pakusiraning Arata. Jaladara kula pun larak. Lampahan kula Pancakara. Melayipun Koko Prabu. Kula prastya pinjang dumados sing Barata yuda mengsah kula kedakane Burisrawa. Dereng lega menawi dereng mecah sirahipun Burisrawa. Ya, ning aja sumbar sik ya. Ndak aber. Iki Kanjeng Koko Prabu. Lan dinten menika ketingalipun Kurawa sampun samapta tata-tata. Badhe ngroyok kaliyan Koko Prabu. Ngroyok. Inggih. Lah terus monggo Koko Prabu kula dherekaken miriki mawon. Dikroyok Kurawa ki nyingkir. Yen kowe wedi kowe semingkira. Kowe nyingkira. Ibarate Kurawa ki mung sona Brenggala. Aku iki singa barong. Aswajak mungsuh kelawan macan. Nek perlu tak entekane Kurawa. Kula nyembagaken. Wah. Oh.
kinarubut para kadang Sata Kurawa Narendra Dwarawati kumawe astaning Prabu Kresna nyampe pusaka panah Yai Kesawa jelek dadya bala srewu. Bujlem boleh selanat Kurawa karo gawe cintrakaning Prabu Kresna. Ayo sawangen. Sapa? Woi, lah. Wah. Kok Prabu Kresna sikile dadi abuh. Wah. Yo. Mas. Apa dermo gati iki? Nesel-nesel ning tengah bareng anu. Mas, aduh dalane, Mas. Aryadi. Nguyuh. Oh mau nengah-nengah. Jadi tenan kebletak. Mbah ra hidup. Yo, ati tak kipatake sumyur kowe. Wah. Mangka angkro sru sumbar gonjeng kumaludo guntur keto kumop kang joloni dilumembak penyu kumambang tu sang Wisnu Bathara wah nangane sing dadi tok sumbering dahulu ora urung negara Ngastina iki bakal dadi perang kadang timbang dadi rame timbang dadi peperangan tak untale pisan negara Ngastina. Yo Triwikrama wujud bala srewu ing cipta pranedya angi cali negaring Tina Sarana nedya den unta tinimbang negara Cina bakal nuwuhake korban. Kaki Kresna rajutan dhisik Bramantyamu rajutan dhisik ger Bramantyamu. Pargenjong Pak Pong waru daya gawe cekater kali codhe sapa sing gawe kaki negara ngejena kelakon ning apa ya kudu ngono pakeme apa ya kudu ngono sejarah ing lelakon negara Ngastina jenenge Kaki Kresna kuwi
iso tutur ing ora iso nglakoni. Nah, mongko nyatane dewa kuwi wis netepake Baratayuda dadi saka ucape Duryudana. Mula kang saka iku ngger kaki Kresna. Dina iki jeneng sira wis bisa nyawang kanthi permati. Nggonmu nyawang ora nganggo netra walaka ning nganggo tumusing batin tekse nganggo pramana. Bukulun sepinten lepat kula diagung pakak sama paduka Bukulun. Kula lajeng kados pundi Bukulun. Nah, iki mung kare mengkene nggih. Sira tata-tata lan para Pandhawa kinen mranata mung nata kekuwataning lahir nanging nata kekuwataning batin. Kaping pindhone. Mekaten Bukulun. Ya. Lan ulun tumbari saka Kayangan Suralaya, Surasudira Jayani Kanang Ratsuwa Brataulah tekaping Darmastuti.